gagrak rino niki diwalik nek mirsani sumber laras wayah rino nganti wayah wengi anje alhamdulillah. Niki sindikitan sindikitan kali sindi terdut di oh niki kanti adi coro khitanan dalam terdun cucu niko dek yang dikitan Wahyu Andi Saputra nggih mugi dados bocah sing saleh nggih nika adalah Dek Daniel Kenzi Ismail ya nggih semanten ugi mugi dados bocah sing pinter bekti marang tiyang sepahipun migunani tumrap bangsa negara lan agama nggih amin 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 ya rabbal alamin catetan satumi sumber laras gubuk asmara.